Monggo keluarga besar PHR Paguyuban Hidup Rukun. Mas Jumadi, matur nuwun lho kopine. Abang ora logi paling penak duwe bojo MC. Waru-waru doyong ya dek ya, doyong ning pinggir blombang penak ya mbokmu. Ayo kinclong kowe ngono seneng silang ayo yo pring-garing ngecagak radio wulan lemu kokean apa parian apa? Kayak sidian mentir aku. Ayo. Suwargi. Selali arisan, cabut lagi. Malah arisan parian sih. Ki lho. Kabelku mbok idak-idak. Ya Allah. Monggo Pak Parian. Mlaku dhisik ora ngenteni digawe becik aku ge pilih. Wangger tergandeng nih awas. Ora. Aku seneng tergandeng kok. Blarak disampirke omahe cedhak kok ora ngampirke. Waru doyong ning pinggir kali. Aku moplong nanging aku ora duwe. Sinarengan Seniwati kondang Rara Berliana ugi Wulan Elvania loh ceritane wong seneng tunggal sabale wiwitane engko
banjur ngomong cayu terus jur ngomong mas aku tresno kowe ceritane ceritane wong seneng tunggal sabar wiwitane ngomong deh banjur ngomong kang mas aku tresno kowe kembang kenongo agawe atiku lara kembang melati Pak Tris monggo Pak Tris agawe ayame ati jelas nada sesarangan cerah foto cijaku Purboyo Audio esek audio ne wong Lampung ceritane wong seneng tunggal sambale wiwitane anggo cecer saben dina saya suwe saya nyedak tangane banjur ngomong wong ayu banjur ngomong mas aku tresno kowe ceritane ceritane wong seneng tunggal sebale wiwitane wiwitane langkah jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyeketangane banjur ngomong cahayu banjur ngomong masih aku tresno kowe tenane cahayu kembang kenongo atiku digawe lara kembang melati agawe ayame ati kembang kecoba agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku wis kadung buyar mula wong tresno ora kena go sembrono ora becik tumrape para
wanita Nggih Kang Mas. tembang rawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak sidake Jelas banget. monggo keluarga besar Purwodadi Monggo. Lamongan bluro Blora Mustika. Tarik oh. Bu. Bok santayuk sinarengan kadang-kadang jelas nada campur sari sining kuyung Purboyo audio Sumedang serah foto video syuting Arif Jensennya Indonesia. Jurakane sayur kepareng doyo-doyo mangayun monggo. Miring-miring ndok tari, ndok wulan. Monggo Pakde Kang badhe miring. Pak Marigi atur Pak Sutris monggo. Monggo. Monggo Mas Jumadi Las Ayo yo yo. Pak Tris Mas Paimin lo Monggo Pak Sutris dimeneng. Monggo ingkang saking Lamongan. Yang pakai seragam ungu monggo, bapak-bapaknya, ibu-ibunya ngatur. Sareng-sareng. Pak Marigi. tunggak kayu jati bojo penyanyi nglarani ati Mas Kancil, monggo Mas Kancil. ayo Pak Margi monggo lah solo Salat ngaji solo oh oh tak miring ayo Mas ijing miring gregane amat tebu rati cemeng ora rametku Etan soto, ulon ya soto, ora kaya iwake pitik. Etan bojo, ulon ya bojo, ora kaya bojo sing dhisik. Rempeyek rasane enak, iwak bandeng diasem-asem, rapi tuwek kurang kepenak, turu bareng rasa-rasen. Rebu maleme kemis dodol knalpot
neng tunjungan nyawang bunjut dasteri tipis katok dicopot ganti sarungan Mas Bokel monggo monggo Ayo Mas. saji sesmo jolali lo Patris sugeng siang Jolali, Patris. Ayo bayar Oh. nganggo HR. monggo monggo senembang aku Patris. Hei, boten senembang repot-repot senembang kula Pak Tris senembang kula bentuk bagian Sik. Iki langke Iki wayahe senembang tekan kula pom bensin kok ya ngisi bensin ayo. nggih Lah nggih. Pak Tris gak ada parian mboten Pak Ora Tris. digane kabeh. Mboten kan gada. duduk dhewe jukuk dhewe Nggih, matur suwun. Pak Marnyo oh Sik kok dhewe, aku sing abang nek jipuk, Pak. Ulan senembang aku Oh nggih nggih. ben kebagian Oke, siap. dhuwur kretek ngisore jurang sing dhuwur metek sing ngisor goyang masyaallah kanca-kanca jelas nada iki jane piye jane nek MC wis nembak nano nek bilang tak dentung gong ngono lho wo bocah ora Jawa pulang bali malih nggih Pak amben kayu nggo meme gaplek tari wayu anune mlethek Apa kuwi? Soalnya sikilku ora mlethek lho ya. masyaallah topan kenci kowe iki Marno kabeh diunekke No iki lho. wah ora mung gong tok ngono kuwi bari edan kuwi etan baling ulon MC-ne njaluk wedang jeruk kaya kok Sabar. Ini ngomong kanak-kanak. Kowe ri. Kawak-kawak Hei, hei. anak ini. Kurang dhuwur. senembang kowe ya nano ayo sing apik Ayo Mas Roni. ngetan baling ngulon diwadan dan mung trimo nonton lho kijing miring lho kijing miring larang disampirke omahe cerak ora nyampirke Patris kijing miring sampun. lo monggo Pak Parnyo wong prawira mati lelah nakara kotre Ala kotril mikol sukesen tolong senenge banget ora bisa kungku. saji sesmo arane poso nawala ora butuh kae butuh kumpul nyambut gawe ora butuh omah loji butuhku
Bril mikul suket dientel-entel senenge banget rapi kumpul. Pak niku di anu tuker. wong prawira mati lelapo negara suwe ora jamu bablas yo mas cilik yo pas gede jarene yo pas kan kantor agem Pakde Paryo suwe ora jamu kantor lumantar jelas nada campur sari MC ngopi sik timun sikarane ayo ngopi bareng suwe ora jamu godhong telo wis suwe ra ketemu temu pisan gawe kalo wis suwe ora jamu godhonge kapes wis suwe ra ketemu temu pisan ora beres wis suwe ora jamu jamu godhong meneran wis suwe ra ketemu temu pisan dadi pikiran ayo yo penak yo mbokmu